kaya siluman. Lah aku mau wis lagi metu delokne wis ngene iki diklothok darani pentol bakso. Heeh. Enek sing ngarani siluman. Lah cek dirimu kaya siluman. Tak cilik kuwi tak jujur-jujure meneh. Masalahe kowe nembange ora kaya mbake sing cakene mau. Mau to. Lho, Nembange penak ora kaya awakmu nadane murat marit. Aku mau piye to kok awakmu kok nyek karo aku kok aku ora ngene man siluman. Kok rumah kowe nyanyi kaya mbake mau lho penak. Lah nek nembang iki aku iki jagone nembang lho, Mas. Ya, Apa sing sak wilayah Jawa Timur sapa sing ngalahne aku? Probo suarane penak nek cacak. Alah lah Probo iki sing banter misuwe tok. Perkara nyanyi yo sak ngisorku, Mas. Prop nyanyi karo Nyepelekne kowe, nyepelekne karo Mbak Probo. Kuwi mau enak lho suarane. Wis sing Probo iki